sing nggawa majalah ibu ning meja kene. Mboten ngertos, Bu. Mbok menawi Mbak Maria. Tenan ora ngerti. Saestu, Bu, kula boten sumerep. Lho, lah terus Mbak Yumu ning ndi ya? Tesih medal dalemipun Mbak Rina. Badhe damel clipping tensih ngaten. Wah, lah mengko majalahe digawa mrono kanggo clipping. Lah piye ya, Lam? Ibu menapa dereng maos majalah kula wau? Ya durung lah, wong isi anyar kok. Ya muga-muga ora ya, Lam. Kan mesti ngerti nek iki majalah anyar. Nggih, Bu. Mugi-mugi boten, Bu. Majalah punapa to, Bu? Ya kuwi lho, majalah Basa Jawa iku. Jayabaya lan penyebar semangat. Oh, kalih to majalahipun. Ya wis lah, mengko nek digawa balik mbek Mbak Yumu ya. Ya wis kana awakmu dolan meneh. Nggih, Bu. Kula medal rumiyin nggih. Ya aja balik sore-sore lho ya. Nggih.